terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange kapan aku akon dadi slirane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati kapan aku lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut rasane najan kilap tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati kapan aku lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane najan kilap tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso asane ati kapan aku lakon melu duweni iya 30.000 penake ya Dit. Iya. Ini masih ada satu permintaan dari beliau ya. Tadi yang diminta ada apa ninggal katresnan. Iya Dik, tinggal katresnan ya.